Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, wa la hawla wa la quwata illa billah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa li ashabihi minal anbiya wal mursalin wa syuhada wa syuhada wal malaikatil muqarrabin wal musannifin al mukhlasin al mujahidin fi sabilil rabbil alamin jami'an ala masyayikh wa maghribiha fi barriha wa barriha wal aqtari wa talyamiyam wa sanad Syekh Qadir Al-Jilani. Karena khususan la baina ummahatina kita wa alaina, karena khususan la hadrati mu'alif hadzal kitab Syekh Marzuq Mustamar, wa khususan la arwahi man aqafa hadzal majlis sya'illah ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil amin. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisul hadiya wa ishrun. Hadis yang ke-21 min arba'ina hadisan ala ziyadati bi asadi muasasati jami'ati Nahdlatul Ulama. Jadi hadis yang ke-21 tata'allaqu bi mabadi jami'ati Nahdlatul Ulama, hadis-hadis yang berkaitan dengan Jami'ah Nahdlatul Ulama. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Man utawi sapa wonge iku nafasa ngilangake sapa man ngan mukminin saking wong mukmin kurbatan ing kasusahan siji, satu kesusahan min kurabid dunya saking pira-pira kesusahan dunya, nafasa mongko ngilangake sapa Allahu Gusti Allah nganhu saking man kurbatan ing kesusahan min kurabi yaumil kiamati saking pira-pira kesusahane dina kiamat. Barang siapa yang menghilangkan satu kesusahan dari orang mukmin, dari kesusahan di dunia ini, maka Allah akan menghilangkan dari orang tersebut beberapa kesusahan besok di yaumil kiamat. Lah kesusahan di dina kiamat ki apa? Kesusahan dari kiamat itu satu, pertanyaan kubur. Itu kan masuk awalnya kiamat sudah. Alam barzah. Ketika alam sudah kiamat kubro, ya awalnya ketika fi yaumil mahsyar. Susah itu. Digiring ning ora-ora mahsyar, kita akan mendapatkan pertolongan sesuai dengan amalnya. Menurut hadis ini, ketika kita pernah melonggarkan, kita menghilangkan satu kesusahannya seorang mukmin, maka kita akan dihilangkan juga dibalas oleh Allah. Kesusahan kita besok di yaumil kiamah. Beratnya kesusahan di dunia itu belum apa-apa kalau dibanding dengan beratnya, ringannya kesusahan di yaumil akhirah. Di sana itu lebih susah. Ini makanya dari hadis ini mendorong kita ya, kalau besok di akhirat itu pengen kita ini ringan, ya monggo kita meringankan beban-beban sesama muslim di dunia ini. Wa man lan sapa wonge iku yassara gampangake sapa man ala mu'sirin ing atase wong kang kangelan, yassara mongko gampangake sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man fid dunya ing dalem dunya wal akhirat lan ing dalem akhirat. Wa man lan sapa wong yassara ala mu'sirin, barang siapa yang memudahkan, memberi kemudahan kepada orang yang susah, orang sing kangelan ini, mongko Gusti Allah bakal memberikan kemudahan juga bagi orang itu di dunia dan di akhirat. Subhanallah. Dhi'fain, lipat dua kali. Kita hanya memberikan pertolongan, melonggarkan, gampangake marang wong mukmin satu saja di dunia saja, maka Allah akan memudahkan urusan kita di dunia dan di akhirat. Jadi kalau ada orang yang kesulitan, ojo malah dipoyoki. Ya, kebanyakan seperti itu. Kalau orang lain merasa kesulitan, awak dhewe bangga gitu, aku berhasil, ya, seperti itu. Dari sisi ekonomi, koncone susah, mergo kene sukses, bungah, seneng dengan kesusahan orang lain. Nah, ini. Bakulan awake dhewe laris, tanggane ora payu malah seneng. Nah, ini malah seneng. Ini kebalik ini. Kita harus memudahkan. Kenapa kamu bakulannya jenengan kok ora iso lancar? Oh ngaten. Oh, carane ngeten diwarai. Nah, itu. Ketika orang ini dari satu kesulitannya dengan pertolongan kita, dengan uluran tangan kita dia menjadi mudah, maka Allah akan memudahkan urusan kita di dunia dan di akhirat. Nah, ning donya urusan perdagangan lancar, laris. Nah, mergo ini mendapatkan kemudahan ya. Hatinya akan dipermudah untuk memberikan sedekah, menginfakkan hartanya, membelanjakan di jalan Allah. Ini besok akan mendapatkan juga kemudahan di dunia dan kemudahan di akhirat. Wa man satara musliman satarahullahu fid dunya wal akhirah. Wa man lan sapa wonge iku satara nutupi alane musliman ing wong muslim, satarahu mongko bakal nutupi ing eleke man sapa Allah Gusti Allah fid dunya ing dalem dunya wal akhirati lan akhirat. Barang siapa yang menutupi, jadi ora apa nggih, melindungi, bukan melindungi, nutupi kekurangan seseorang di dunia, maka Allah akan menutupi kekurangan orang itu dunia dan akhirat. Jadi lek ana wong duwe cacat, aja malah di posting sana, posting sini, jangan itu. Oh, si fulan ada kesalahan, wis ora usah diomong, nggak dadekne fitnah, itu tutup. Ini kenapa? Karena ya mesakne kalau sampai akeh wong roh dhek kelirangan. Nah, ini kan menjaga kaprawirane kanca seperti itu. Jadi man satara ini menutupi apa? Aib seseorang, menutupi aib seseorang. Kalau kita mau menutup aib kita, menutupi aibnya orang lain, kita tahu orang itu punya aib, terus kita menahan untuk tidak menyebarkannya, bahkan melarang orang Untuk menyebarkannya. Wis tutup, gak usah diomong-omong barang sing elek. Ini maka Allah juga akan menutup aibnya di dunia dan di akhirat. Tapi kalau orang yang sukanya menggunjing, membuka aib orang lain, nah, pasti dia suatu saat akan dibuka aibnya lebih berat lagi oleh Allah. Kalau Allah sudah yang berkehendak, إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Ini Allah kalau berkehendak jadi, ya jadi lah. Di situ itu. Makanya di sini kita harus bisa menahan. Memang paling paling nyaman, paling asik itu kalau membicarakan kekurangan orang lain. Situasi-situasi seperti ini, wah, kono ada seorang tokoh yang begini, wah, ikut menyebarkan biar seperti itu. Tanpa diketahui, ujung-ujungnya ditangkap polisi. Kenapa? Karena ternyata hal itu melanggar undang-undang ITE. Jadi melanggar undang-undang transaksi elektronik, nah, seperti itu. Makanya kalau kita nggak jelas di dunia maya, di medsos, WA, Instagram dan sebagainya, ini lebih baik udahlah, nggak usah disebarkan. Terus yo apa kok oleh nyebare aibnya orang lain itu? Paling ya rumangsa, wah, itu aja. Itu saja oleh-olehnya. Makanya di sini penjogo projo, menjaga harga diri seseorang itu Allah akan menjaga harga diri kita dunia dan akhirat. والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Inilah, ini konklusinya. Simpulannya di sini. والله utawi Gusti Allah iku في عون العبد tansah ing dalem nulungi kawula ما كان selagine ana sapa العبد kawula iku في عون أخيه ing dalem nulungi kancane, ing dalem nulungi sedulure abdu. Allah itu akan selalu membantu, menolong hambanya selama hamba itu mau menolong pada sesamanya. Jadi lek awake dhewe iki nulungi wong, Gusti Allah bakal nulungi kita. Niku wis, itu kunci. Nulungi piye? Tidak menyebarkan aibnya. من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. Yes. Nulungi piye? من نفس عن كربة من كرب الدنيا نفس الله له كربة من كرب يوم القيامة. Lek awake dhewe gelem ngilangi kesusahan wong, Gusti Allah bakal ngilangi kesusahannya awake dhewe. من نفس من يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة. Kalau kita mempermudah pada seseorang yang kesulitan, biasanya ini pada yang paling banyak itu pada masalah hutang piutang. Seseorang punya hutang kepada kita. "Pak Fulan, pripun hutange panjenengan?" "Oh nggih, insyaallah kalih bulan malih, Pak. Pak Noyo." "Oh ya, wis. 2 sasi pripun, Pak Fulan?" "Pun sawah." "Masya Allah, kok dereng." "Oh nggih. Saged izin napa?" "Nggih, mengke kapan-kapan wonten kula caos." "Oh nggih, dinteni kapan-kapan." Ini lah. فانتظر إلى الميسرة. Dinteni sak longgare, ini sak longgare sing orang yang berhutang. Dan akan lebih baik kalau hutang itu dihalalkan, ora usah ditagih. Apa kalau aku ya إن كنتم تعلمون, tapi hanya ayat lek kowe ngerti rahasianya. Wong utangnya jelas. Ternyata ini rahasianya. Kalau kita يسر على معسر, kalau kita di dunia itu ngelonggarne wong sing kangelan, nah ini. Itu bakal dilonggarne. Karena memang ekonominya sangat sangat ya memprihatinkan gitu. Sehingga diutang nyaur angel, jangan ya panjenengan angel tenan. Pahit tenan lah itu. Kita nanti sampai dia mampu untuk mengembalikannya. Itu yang bagus. Akan lebih baik lagi lek diikhlasne. Niku ning akeh-akeh ya dienteni, itu apik dienteni. Wis enteni saisone. Nggih, kapan-kapan jenengan pun gadah nggih monggo lah iku. Ning biasanya nek dikai kemudahan itu kita mempermudah lah itu. Dikai kelonggaran kita itu menjadi menganggap remeh itu akhirnya. Duwe utang dipenakne malah ora gelem mikir. Lah iki susah ini. Ya menungso kan ngoten niku. Menungso dikai penak kurang penak, dikai akeh kurang akeh. Oleh siji pengen loro. Enak loro pengen telu, duwe telu ya golek papat. Makanya dalam Al-Quran kadang-kadang memang dibatasi. Kenapa? Biar sifat tamak manusia itu ya terkendali. Lek gak ya dunia cepet rusak itu. Saatnya liyane. Contohnya apa? Nah, di sini menikah itu laki-laki itu ya maksimal 4 wes. Lah umpama dibatasi, nah, seperti cerita Nabi Dawud ibu 99, saya kepengen siji neh. Niku. Akhirnya nopo? Gusti Allah ngutus malaikat lah bermasalah. Nabi Dawud, kula masalah kalih tangga kula niki. Kula duwe wedhus siji. Tangga kula niku wedhuse 99. Lah kok wedhus kula badhe dijaluk niku lho. Kula nyuwun diadili niki pripun niku lho. Akhirnya Nabi Dawud nggih krasa diri Gusti Allah. Akhirnya taubat wonten ngarsanipun Gusti Allah. Itu nabi seperti itu. Poneh menungso biasa, menungso lumrah terus kula jenengan dibatasi papat ya sing resmi siji, ini sing ora resmi. Nah niku. Nyilih kono, nyilih kene, tuku kono, tuku kene, ijolan kono, ijolan kene. Naudzubillah ini. Dan itu sekarang bukan hal yang baru lagi, hal seperti itu sudah. Prostitusi online ini loh. Sampai yang muncul di media massa itu naudzubillah, wong ya maksiat sekali maksiat saja sampai 80 juta. Lah ini lho. Ini neraka lho regane sakmono larange ning donya. Ning swarga sing murah padha wegah. Dan neraka sing larang malah padha diterjang seperti itu. Menungso. Hanya di sini man yassara ala mu'sirin yassarallahu fid dunya wal akhirah. Wa man salaka tariqan yaltamis fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Wa man lan utawi wonge iku salaka ngambah dalan sapa man. Ngambah jalan itu napak. Berjalan pada itu namanya salaka. Tariqan ing dalan yaltamisu kang amrih sapa man fihi ing dalem thariq ngilman ing ilmu. Manutapi sapa wonge iku salaka ngampah sapa man thariqan ing dalan yaltamisu kang amrih sapa man fihi ing dalem thariq ing dalan menika amrih ilman ing ilmu sahala mongko gampangake sapa Allah Gusti Allah, sahala mongko gampangake sapa Allah Gusti Allah lahu maring man bihi kelawan ilmu thariqan ing dalan ila jannati tumuju maring swarga. Barang siapa yang menempuh jalan untuk mencari ilmu, maka Allah akan memudahkan jalannya ke surga. Barang siapa yang berjalan untuk mencari ilmu, niscaya Allah akan memberikan kemudahan jalan menuju surga. Ini termasuk tuan jenengan diniati keng dalem sampai niat tolabul ilmi lah ini. Kita akan dimudahkan jalannya Allah menuju surga. Ini mau jadi itu tujuan. Lah tujuan aku tak budal ngaji ben digampangne dalanku nang swarga. Swarga terantunan kalian. Jadi pedari durga. Di sini bekasaan. Dan ini artinya tersesat niatnya. Ini gitu. Jadi niat ngaji lillahi ta'ala. Gusti, kula badhe ngaji lillahi ta'ala. Panjenengan paring ganjaran nggih monggo, panjenengan tampi nggih monggo, mboten jenengan tampi sak kersa jenengan poho kuwasa. Sing penting kula niate ngaji krana panjenengan. Pun niku. Itu pernyataan kaum sufi seperti itu. Jadi endingnya nggih jenengan tampi nggih monggo, mboten nggih monggo, jenengan kuwasa. Kula ini namung pados saderma nglampahi dawuh. Lah niku netepi kewajiban, gugurne kewajiban niku. Niku mawon wis niate cara Jawa nata ati sing penak. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Lah tariqan sahala tariqan ilal jannah. Wonten mriki jannah itu adalah tempat kenikmatannya Allah. Ada yang mau apa istilahnya, apa mentakwil. Jadi Allah, kalau kita punya ilmu, Allah menggampangkan yang swarga. Swarga itu penak. Nah, termasuk penak dunia ya, dengan ilmu kita bisa mendapatkan apa yang kita inginkan seperti di surga. Nah, ini. Baik swarga dunia maupun swarga akhirat. Hanya wakilah ini Imam Syafi'i man arada dunya fa alaihi bil ilmi. Pernah dikatakan itu adalah hadis. Tapi ketika saya tanya, hadis ini kalau kita nukil dari mana, Ustaz, kira-kira? Oh, tinggal saya bukan hadis, itu qaul Syafi'i. Oh, masalah ini. Mana golek mana, jadi ora ketemu sumber aslinya. Wallahu a'lam. Yang jelas itu qaul yang betul-betul bisa dijadikan sandaran bagi kita semua. Man arada dunya fa alaihi bil ilmi. Barang siapa yang ingin sukses dunia ya harus punya ilmu, thalabul ilmi. Wa man arada al-akhirah, sapa sing pengen sukses akhirat, fa alaihi bil ilmi, harus punya ilmunya, ilmu akhirat. Apa? Mulai syariatnya, ibadahnya, sampai ilmu tasawufnya. Kalau syariat tanpa dibarengin tasawuf, nah ini ora diduga. Kalau tasawuf tanpa dibareng didasari syariat, ngawur itu. Ini jadi duanya. Nggak ada yang namanya tasawuf tanpa dasar dari syariat. Contoh aliran kebatinan. Salat sadurunge salat, salat daim meneng to. Jenenge salat itu kan apa tuh definisi salat itu? Perbuatannya dimulai dari takbiratul ihram, diakhiri dengan salam dengan ucapan gerakan syarat rukun tertentu. Ini lah diri usholli fardhu dhuhri enek Allahu akbar, sami Allah, rukuk, sujud. Kok enek salat daim meneng jeglek tok, eling karo Gusti Allah. Nyapa kowe salat? Lha kok salat kok menenge? Sing penting salat iki eling karo Gusti Allah. Tujuane salat lek eling Gusti Allah to. Lah aku ya eling Gusti Allah. Lah ini iki jenenge tasawuf tanpa syariat. Bukan tasawuf, bubrah itu sudah. Bukan mensucikan tapi malah menyesatkan. Nah ini gitu. Makanya ya hati-hati. Yo kula-kula sing ngoten niku. Apa to syariat ora kanggo lah. Bahasa syariat ora kanggo niku kalau memang sudah dilampaui, sudah kelewat. Contoh, saya ada nyupir mobil. Teorinya piye persnelinge iki ngono. Diteksik apa dadak diwaca, oh dibetul persnelinge dimasuk siji, digas lah. Karo sinau. Saringat iki. Nek lek mlaku saringat apa ngono lah. Hakikate lah biar terus derajat kula sudah. Buwelok munyer-munyer ya ora tibanya kok. Ya wis sih. Dalam bidang manuver kayak apa kalau tahu syariatnya, hakikatnya, ya iso ae seperti itu. Kenapa? Itu sudah menjadi satu syariat dengan hakikatnya. Disinilah syariat torekohnya belajar seperti itu sudah. Ya, pada saring itu dinggo wae. Mulane saring ati ora kanggo belajar nyupir wis ora kanggo, lek wis pinter nyupir. Sampai nyupir sepeda motor, kita sepeda motor diculne aja mlayu wis ora tiba. Tapi bagi sing belajar jomene kok ngono lagi mutun guru biat tiba. Saringat rek belajar piye kok personal koplinge dikel masuk ke satu, gasnya culne alon itu. Ngono sing jundil-jundil. Posisi kita itu saringatnya sing jundil-jundil. Sholat itu ora tau khusuk. Sholat ora tau khusuk. Allahu Akbar. Aduh, gawean kantor. Alah, sesuk. Sholat sholat. Kelingane sholate. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim, khusuk. Siratal ladzina. Iya, kayak mau lah ini. Jadi selalu kayak gelombang terus. Yazidu wa yanqusu di sini. Inilah makanya perlunya ilmu di sini. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Karena dengan ilmu itu kita akan bisa menjadi tahu. Dengan tahu itu kita akan bisa menuju pada lub, pada maqasid yang sesungguhnya. Makanya lek enek lakon ibadah sing tanpa dingilmoni mardudun la tuqbal. Al ilmu al amalu bila ilmin mardudun la tuqbal. Taklum. Amal yang tidak didasari oleh ilmu itu akan ditolak oleh Allah, tidak diterima. Boten sah. Salat khusyuk, Allahu Akbar. Oh, itu seperti rumah saya delok khusyuk. Menenge Allah Akbar, menenge. Wis niat, wis piye niatmu? Niat ora piye-piye. Niat ning jero ati. Lah iya, umpama mbok tokne karo lisan mrene piye? Ora usah ditokke. Sing penting niat ning jero ati. Jajali unine atimu tulisan, ora usah ditulis, sing penting niat ning jero ati. Ternyata setelah ini ya pokoknya jadi antara azam dengan niat itu tidak paham. Qasdu, azam, niat tidak dibedakan. Al qasdu dulu kerentek, kepengen, aku kepengen sholat khusyuk. Azam ya aku sholat khusyuk. Mulai itu. Tapi kalau udah niat ya sudah. Allahu Akbar, ini pacak khusyuk tenan dari situ. Jadi niat itu adalah muqtaronan bi awalil fi'li, bersamaan dengan pertama kali itu niat orang mau melakukan suatu kegiatan itu. Lek ibadah sholat, sholat itu diawali dengan takbiratul ihram. Lah pas takbiratul ihram itu dipasang niatnya. Haji dimulai dari mikot. Nah, pas di mikot itu lah dipasang niat. Muqtarana bi awal fi'li. Niat manasik haji. Lek niat aku janis niat munggah kaji ini yo nasibe urung ketekan. Lah wis daftar urung? Alah alah. Aku yo suwe oleh panggilan. Lah wong urung daftar sing manggil sapa? Wong absen meneng kono yo ora eneng. Daftar urung, daftar urung enek. Aku itu suwe oleh panggilan, jadi niat kaji aku ya. Niat kaji urung daftar. Itu belum niat, masih azam punya keinginan untuk haji. Itu. Nah, kalau setelah azam al qasdu menuju, nah itu dal. Lek wis daftar bayar pertama, nah ini mendapatkan porsi resmi, nah ini sudah namanya niat menjalankan ibadah haji itu. Situ itu. Aku niat haji piye, wis daftar wis. Piro porsimu, bla bla, tahun piro, tahun 51, ya wis ditenteni. Misalnya daftar haji saiki gitu, budale tahun 2051. 31 tahun nunggu ora. Sunat ping 3 bisa kuwi. Nah ini, Masya Allah, ini malah ini kita. Nah, ini semuanya harus punya ilmunya antara niat. Nah, makanya kalau sholat. Allahu Akbar, sudah. Ketika Allahu Akbar, menek Allahu Akbar, Pak, berarti kan tidak ada niatnya. Takbiratul ihram saja. Inilah makanya perlunya kita punya ilmu di sini. Lah, salate bener duwe ilmune salat. Seneng wiritan ya kudu duwe ilmune wiritan gitu lho. Duwe wiritan, lek wiritan maca selawat, maca qul huwallahu ahad ping 1000, lah niki engko duwe maziyah, enek fadilah seperti ini. Nah, ini lek mu maca, lek mu wirid iku mung krana fadilah. Nah, itu. Jadi jalan saya mencong. Loh, tujuane kono malah ning kene aku lah. Mergo apa? Ora krasa dikon dalan karo nafsu dan setan. Jadi krana fadilah. Nek aku, Gusti, lah kula kan wiridan lha ndi? Lah, kowe kan sekolah fadilah e. Nggih, lah ya wis niatku fadilah oleh fadilah. Wis tak kei. Lek kowe kepengin ning donya ya tak kei ning donya, pengen akhirat tak kei akhirat. Lek niat krana Allah, krana aku, saiki ya teko kene ning nggen aku. Wah, itu kata Allah seperti itu. Nah, ini lah. Perlunya ilmu kita. Ilmu harus diamalkan. Al ilmu bila amalin kasyajari bila samarin. Ilmu yang tidak diamalkan itu seperti pohon yang tidak berbuah. Enek godhong itu ngreseki. Ngeselne wong nyapon tok ora hasile. Pinter ngomong rono, pinter ngomong rene. Repot kabeh mergo omongane iki ning ora enek hasile. Mriki masyaallah. Mulane man arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man arada al akhirah fa alaihi faman aradahuma fa alaihi bil ilmi. Nek pengen sukses karo-karone ya kudu ilmu. Kalau nggak ada ilmunya ya sudah, nggak akan pernah nyampe di sana. Kalau toh kita ikut-ikut menjalankan, mardudun la tuqbalu, kita nggak akan diterima amalnya itu. Kenapa? Nggak ada ilmunya? Itu syarat ilmu sholat ora ngerti. Nah, pakaiannya kena najis, nah itu sholat saja. Tenang aja, rumah sana wis itu. Apalagi cara toharohnya wis waduh nabi kula ilmunya. Cara ubah-ubah lagi-lagi najis itu. Sarunge kena telek ya wis pokoke cemplung ning jero bak, diucek-ucek, peres wis tak resik, ora nek teleke selesai. Tapi kan harus ada ilmunya. Apakah najisnya teleknya masih di sarung, kok cemplung jero bak, banyune sak bak kan najis kabeh. Mutanajis. Walaupun ainun najasah ning sarung pun ilang, diucek-ucek pun ilang. Sampai iki plek garing dienggo salat neh lho ini. Sarung mutanajis tinggi. Ini karena tidak punya ilmu dianggap sah saja. Mergo wis resik. Bersih belum tentu suci ya ini. Di sini ini maka harus dipahami. Fa'alaihi bil ilmi. Nah, kalau kita tidak cari ilmu benar niatnya, maka sahalallahu lahu thariqan ilal jannah. Artinya ilmu kita akan diterima oleh Allah kalau niatnya benar. Ditoto niatnya itu. Innamal a'malu binniyat. Segala ibadah, segala perbuatan itu sahnya gumantung tergantung pada niatnya. Niat itu tujuan utama, motivasi utamanya apa itu? Loh, kita ngaji ini tujuan utamanya apa? Apa ben ketemu Ustaz Amin, apa ben ketemu karo Pak Haji Hamim? Kalau niatnya itu ya ketemu karo mualim sekalian suwe ketemu ya. Ketemu alim ya sudah gitu. Aku lo ngaji ning gini Kamsina bolak-balik ada mudeng-mudeng diomongnya apa to? Dan niatku piye? Dek ya ben ketemu mualim suwe ketemu. Lah sudah, wis temu mualim ya wis karo Gusti Allah wis dikeki ketemu iku lho. Wong niat meneh ngono kuwi. Lek kadek sawu Allah tuh ana ala dzanni abdi, aku itu sesuai kata Allah dalam hadis qudsi. Saya tuh sesuai dengan apa yang dikretek oleh hambanya itu. Sing dikarepne kawula iki piye? Tak pikir-pikir awake dhewe kuwalik. Gusti Allah dadi kawulane manungsa. Nyapa lah jumlah jaluk Gusti Allah maringi terus kan. Lah awake dhewe gak tau kan jaluk tok. Ngamal ra patek. Dungane kabeh Allahumma inni as'aluka kabeh. Jaluk tok berarti. Lah pancen dikon jaluk karo Gusti Allah, iya. Ning kudune awake dhewe aja paham. Le kowe jaluk. Piye Pak? Gur jelas jaluk karo bapakmu tok. Ora tau gelem ibadah. Ora tau gelem nglakoni perintah wong tuwa. Apa ya bakal wong tuwa anake njaluk ora dikei dikei ini aku gelem bocah iki kok ora tau gelem njaluk aneh. Awake dhewe ibadah ora patek kapan ndonga. Julak jaluk Gusti Allah ibadah ora patek khusyuk ora tenanan. Ya kan jaluk tapi kita kan tahu diri ini. Itulah tasawuf. Adab di sini namanya. Bagaimana kita adab kita kepada Allah. Bagaimana kita adab kita kepada Kanjeng Rasul. Bah, cah nom rebana oleh apa iku sibuduran oleh gambusan oleh lah ini. Terus sholawatan karo joget-joget. Lah. Sholawat Muhammad Kanjeng Nabi kita harus khusyuk. Kenapa ketika orang itu baca sholawat rohnya Kanjeng Nabi rawuh, Nur Muhammad hadir. Masa ketika Nur Muhammad hadir jenglek jogetan. Nah ini. Itu dalam kitabnya Basim At-Tanbihat itu li ahli mungkarat fi Maulidir Rasul itu disampaikan. Jadi lek maca sholawat, lek niat memperingati Maulid Nabi, kuwi yo karo sing sopan-sopan. Itu. Lek umpama sing ngono ki dangdut ora usah niat Maulid Nabi ndanggap dangdut. Lah ini kan ngenyek Kanjeng Nabi. Ngenyek Kanjeng Nabi itu seperti itu. Maksud dilarang malah ditong-tong niku. Nah ini lho. Solawatan sing nyanyi kur gawe BH karo celana wathok. Lah ini kan ngenyek Kanjeng Nabi. Tapi karena kita itu kadang-kadang terbungkus oleh napa tujuan yang baik tanpa kita punya ilmunya. Di NU itu kita mengakomodasi tapi tidak bisa mentoleransi yang seperti ini loh. Awake dhewe melok-melok, ah, untung bisa gelem sholawatan. Iya untung, tapi harus diingatkan gitu. Kalau kita ridho dohiran wa batinan ada cilaka seperti itu. Harus tegas gitu. Kayak sholawatan pengen sholawatan ya sudah. Panjenengan harus ditutupi dulu auratnya. Mbuh ra kita gawe droni apa-apa, kalungan kebo apa piye. Tapi auratnya ditutup. Ini menghormat apa yang disampaikan sholawatnya. Seperti itu ini. Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Samakah orang yang mengerti dan orang yang tidak mengerti? Lek wong sing ora ngerti maca sholawat karo udo rumasane wis bener. Wah, aku masih udo ngene sik gelem sholawatan. Timbang kowe wis gawe jubah ngene rada gelem mau sholawatan mbok larang, mbok fitnah-fitnahne. Ya padha ae seperti ini. Nah ini sing siji udo maca sholawat, sing siji jubahan membid'ahkan sholawat. Ya padha ae to gitu. Nah, seperti itu. Ini harus ada ilmunya di situ. Pernah juga dulu ketika tahun berapa itu saat dulu anyar itu saya diminta untuk ngisi online itu banyak bertanya. Tapi enek sing takok ya jajal ketara. Enek sing takok sebetulnya masalah itu bisa biar dijawab sehingga bisa intisyar menyebar. Itu juga ada. Jadi, ada yang bertanya salah satu seorang itu, Pak, bagaimana hukumnya kalau ada orang bapaknya Islam, anaknya non Muslim, terus putune lahir ini karo bae kon nyerakalne. Lah niku wong tuane Islam napa mboten? Mboten. Nggih diserakali kados tangga-tanggane ngoten. Akhirnya napa? Ya anu mawon kon syahadat riyen mon kene diserakal. Ora sakale syahadat tok mawon diserakal. Lah lek diserakal itu anaknya non muslim. Ya bagaimana hukumnya? Padha ngenyek Kanjeng Nabi to malah. Seperti itu. Lek cara apa ya untung dhewe najan ora salat jaluk diserakali. Bukan untungnya, tapi ketika kita bicara pada akidah, tataran yang seharusnya kita harus tegas. Nek jelas Islam ora pakai salat ya wis kala-kala, lek tahlilan ya teko, ya apal Qulhu Falaq Binnas ya apal. Yasin setengah-setengah apal. Ning salate ora patek kopeng itu jaluk diserakali ora apa-apa. Islam gampangane seneng mendem itu Mbah Kaji, Mbah Mudin niki kados apa kula si Islam, niki lek anak kula lahir kula nyuwun tulung jenengan serakali nggih, kedah tiyang saya kados jenengan ben aja kaya bapake niku. Ngene koyo ngono niku. Yo, lek kuwi yo ngono bapake gelem ngakoni. Lah itu bisa, kenapa? Masih dalam koridor muslim. Ini loh. Jadi ketika diserakannya tafaulan muga-muga nyadari karo wong tuane saged. Ning lek sing sisi non muslim itu ya mohon maaf itu. Ini kadang-kadang ya NU itu bijaksananya luar biasa. Terus ceritane kepala Depag Kota Kediri nalika Gudang Garam niku bose ninggal mergo apik hubungane ngundang santri-santri Lirboyo kalih kiyaine kon ngahlilne seperti umumnya santri Lirboyo karo bose sing non muslim. Mergo menjaga ukhuwah niku wau. Lah niki ya teko. Lah kepala Depag ya melok teko apa diundang pejabat teko. Terus takon kali kiai ini, "Kiai, lah niki pripun wong dhek niku mboten salah. Jelas non muslim kok jenengan tahlil niki?" Takok balik. Lah sing tahlilne sing nikmati niku sinten? Lah niku wau, wah niku nggih muslimin muslimat abaina wa ummahatina. Mboten larugi sing mati niku wau. Awake dhewe iki tahlilan, kon tahlilan iki ya tahlilan. Manggen iki ya dinggeni. Wong ya dikek masjid sampeyan gedene ning Gudang Garam. Mulih disangoni, dikai berkat lho niku. Kurang penak piye awake dhewe kon ngibadah, disangoni, dikai nggen, difasilitasi niku. Oh, nggih iku. Bijaksana seperti itu. Itu kalau punya ilmunya. Kalau enggak kadang-kadang awake dhewe yang ngono metu tahawud. Ngawut sih. Yo untung udo-udo sing gelem selawatan. Selawatan kok ora udo. Lah itu. Ya lek pengen selawatan dibrukuti dhisik aja udo. Itulah makanya perlu kita ada ilmunya. Kapan kita bisa menempatkan itu agar tidak bertabrakan hukum syar'inya. Kalau yang tahlil tidak bertabrakan jelas beda itu. Tapi kalau yang ini tadi, nah ini bisa bertabrakan dengan ikraman li Rasulillah dengan sholawatnya tadi. Inilah. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alaihim as-sakinah. Wa ma ijtama'a lan ora kumpul sapa kaum kaum fi baitin ing dalem sijining omah min buyutillah saking pira-pira omah Gusti Allah. Ini bukan makna hakiki tapi majazi. Jadi sebutan Baitullah itu adalah masjid, mulai Masjidil Haram sampai rumah-rumah ibadah kados Masjid Al-Kamsinah. Itu istilah saja, istilahan majasnya. Yatluna hale maca sapa kaum kitaballahi ing kitab Gusti Allah tegese Al-Qur'an. Wa yatadarasuna lan padha deres padha sinau sapa kaum ing kitab, wa yatadarasunahu lan padha deres padha sinau sapa kaum ing kitab ay kitabullah tegese ya Al-Qur'an. Bainahum ing antarane kaum illa nuzilat alaihim illa nazalat angin temurun ngalaihim ing atase kaum apa asakinatu. Ketenangan. Apa sakinatu? Ketenangan. Wa ghasyiyatuhu lan ngliputi ing kaum apa rahmatur rahmat. Meliputi itu menyelimuti, liputi. Wa hafathum lan padha ngepung, ngerubung ing kaum sapa al malaikatu para malaikat. Wa dzakarahum lan nyebutaken ing kaum sapa Allah Gusti Allah fiman ing dalem makhluk ngindahu kang ana sandinge Allah. Fiman makhluk ing dalem sandinge Allah para malaikat sama wal ardi. Waman abtoa, waman lan sapa wonge iku abtoa kendu sapa man. Apa amaluhu ngamale man lam yusri mongko ora dicepetaken, lam yusri mongko ora dicepetaken bihi ing man apa nasabu keturunane man. Sapa sing ngrasakaken ibadah kuwi ya ora ndang duwe keturunan. Nek saged ibadah. Ning ya ora kudu ibadah malam Jumat tok lho iku. Waman abta amaluhu lam yusri bihi nasabu. Ini barang siapa, tidak ada satu kaum yang berkumpul di mana saja tempat tempat ibadah, rumah-rumah Allah, dengan membaca Al-Quran, saling belajar tadarasunan, saling deres. Jadi siji maca siji nyemak, nggak salah dibenerin, ini kan deres. Makanya lek wayah tadarus, nah itu deres malam Ramadan, siji maca sing liyane nyemak, lek salah dibenerne. Lek enek ayat sing sunah asmane para nabi ya alaihi salam. Nah itu. Lek enek jenenge setan, laknatullah. Laknatullah si kafir satune Allah. Lah niku. Itu pernah diminta untuk dilombakan darus ini. Darus model biyen itu. Ini terus juri sendiri niki teng RSP niku nate diomong. Standarnya sapa sing sik apal tadarusan ngono, golek wong sing ngono wae. Jadi budaya itu sudah kurang. Ini ada penyuwunan dari seseorang sesepuh tokoh itu pernah seperti itu. Nah ini wa yatadarasuna bainahum, belajar mempelajari, membahas, membicarakan, mudzakarah tentang Al-Qur'an itu. Lek wis ngono kuwi ya seperti malam seperti ini. Illa nazalat alaihim sakinah. Ini akan menimbulkan ketenangan bagi kita. Ini hadis ini. Jadi lah awake dhewe ngaji, ketemu karo kanca, uripe tenang. Atine ayem. Oh, Pak Udin, pripun kabar dia? Dia ini saya kata jerake rada pilek nggih Pak Udin, tapi alhamdulillah waras. Rumoso dibagekne kesehatan ini sudah satu. Wah, aku sih ketemu inilah. Itu hikmahnya seperti itu, barokah yang lainnya. Seperti itu. Ada ketenangan, wa ghasyiyatuhu ar-rahmah, dan dia akan diliputi oleh rahmat. Makanya kalau orang yang belajar golek ilmu, malaikat akan melebarkan sayapnya. Sayap malaikat orang mau samu mau nganglang ini mboten. Walaupun dalam keterangannya malaikat itu punya sayap, ada yang empat sayap, ada ini. Tapi di situ yang paling penting adalah sayap itu adalah bagaimana malaikat, para malaikat melindunginya dengan doa-doanya, dengan zikirnya, dengan khosoisnya kepada umat yang sedang belajar ilmu agama ini. Bahkan hatal huta fil haitan, bahkan ikan-ikan yang di lautan itu juga mendoakan orang, memohonkan ampun pada orang yang muthalabul ilmi. Tapi ingat, lek kuwi dadi tujuan ora dadi. Aku mah aku pinggir segoro. Tak tolabul ilmi, wae-wae segoro itu kabeh njaluk ngapura aku. Ora dadi, malah ketemu Nyai Roro Kidul malah. Napa melenceng niat ini, hati-hati. Ini wa ghasyiyatuhum rahmah, dan orang itu akan diliputi, akan diselimuti dengan rahmatnya Allah. Rahmat itu adalah rasa kasih sayang Allah. Allah itu Maha Kasih, Ar-Rahim. Ini dah. Kalau kita mendapatkan kasih Allah, maka kita tidak akan pernah masuk neraka. Ini. Orang yang dirahmati Allah, yang mendapat rahimnya Allah, itu mesti selamat. Man aradallahu bihi khairan yufaqihu fiddin, gitu loh. Lek Gusti Allah ngwehi rahmat, berarti Gusti Allah ngersakne wong iki dadi apik. Nah, kalau Allah menghendaki orang ini jadi orang yang baik, maka orang ini oleh Allah yufaqihu fiddin, akan difahamkan tentang agama. Ini loh. Jadi syariatnya tetap enek. Ora ujug-ujug dumadakan mak bedunduk teko karepe dhewe, enggak, tetap ada sebab akibatnya. Ini syariatnya laku sih. Wa ghasyiyatuhum rahmah wa hafatuhum malaikatu, dan orang ini akan dikerubung malaikat. Terngajeng pun wonten hadis ini. Gusti Allah niku kagungan malaikat sing penggaweane malaikat diperintah goleki jamaah-jamaah sing ngeten iki, jamaah zikir, jamaah majelis taklim, mubeng sak donya goleki. Lah pun ketemu kowe kula kabeh dikumpul. Sampai orang yang ngaji majelis zikir, majelis taklim seperti ini akan dikerubuti malaikat, tumpuk-tumpuk sampai nutup, ora ketara umatnya, sing ketara malaikat ini. Hafat umul malaikat di situ itu. Lah, malaikat kalau nyedek wong itu selalu yastaghfiruna lahu. Malaikat selalu memohonkan ampun orang-orang yang ada di situ. Nah, ini. Terus ditakoki ya Gusti Allah, Gusti Allah, malaikat apa sing diomongne? Anu, sami muji-muji jenengan. Lha kok wis tau ketemu aku, malaikat? Nggih dereng, Gusti. Nah, itu. Akhirnya saking seperti itu, dzakarahumullahu fiman indahu. Orang-orang yang di majelis zikir, sering datang di pengajian-pengajian itu akan disebutkan namanya oleh Allah pada makhluk-makhluk yang di sekeliling Allah, para malaikat itu. Dibanggane. Iki lho jamaah Al-Kamsina. Malaikat itu, oh nggih Gusti, lah itu. Gusti Allah berarti bangga dengan orang-orang yang selalu mengkaji ilmunya Gusti Allah. Jadi Gusti Allah membanggakan sehingga saking bangganya disebut di pamer-pamernya karena para malaikat penjaga aras, malaikat penjaga surga. Ini makhluk masuk indahu, fiman indahu, seperti itu. Makhluk-makhluk yang, nah ini. Makanya tolabul ilmi itu sangat-sangat penting. Tolabul ilmi ini ku waktu ora atas, mulai cilik sampai patek kan ngoten. Selama kita ini masih ada kesempatan ya monggo tetep tolabul ilmi. Ning carane sing beda-beda. Nek saiki zaman canggih, ning dalem karo saya ya nyekel HP, nah niki terus Quran, maca kitab lewat HP ya saged. Ning carane napa niku, tolabul ilmi ngoten niku. Kalau tidak mampu datang ke majelis taklim ya sudah, bagaimana caranya? Tapi tetap jangan meninggalkan tolabul ilmi. Ini gue tadi Gusti Allah bangga, dzakarahumullah fiman indahu. Kenapa awake dhewe iki bangga karo Gusti Allah? Ning kita ampun ngantos dadi tujuan. Niku. Ah, waman abtha'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabu. Barang siapa yang memperlambat amalnya, maka ia tidak segera diberikan keturunan. Sing nom-nom kuwi pengen aneh akeh sregep ibadah. Pak Mualim lagi sesregep ame tambah neh. Ini Kanjeng Nabi lho dawuh ngene iki. Sing nom sing jomblo-jomblo ndang oleh jodoh, sregep ngaji niki ketemu jodoh. Seperti itu. Neng aja jadi tujuan. Sekali lagi godaannya di sini nih loh. Kadang kita kalau jadi tujuan mandek itu sakmono. Oleh kuwi lali. Makanya Sayyidina Ali ngendikan mautul ilmi bainal ini. Matinya ilmu itu terletak antara dua paha. Lalu ketemu antara dua paha, lali karo tolabul ilmi. Sik nom sregep, biasa di bojo mret wis. Itu. Lah, sing tuwa kok sregep wis lali karo mabainal ini. Rodok lali antarane pupu loro wis lali. Sregep neh. Ini. Lah, nang omah ora nyape-nyape mukul delok TV, ora ngaji wis. Wis ngalamat cilaka ini. Nah, itu. Nah, ini ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. Jadi yang intinya dari hadis ini kaitannya dengan Jamiah Nahdlatul Ulama. Karena ini adalah hadis yang ما يتعلق بمبادئ جامعة Nahdlatul Ulama, dengan dasar-dasar Nahdlatul Ulama. Apa di sini? Di situ ada kata suka memberikan kelonggaran orang lain, meringankan beban orang lain. Inilah jadi sifat sosial kita, ijtimaiyah kita. Tapi ingat, sosial itu harus dibarengi dengan penggalan hadis yang kedua من سلك طريقا. Jadi seneng melonggarkan, meringankan beban, semuanya harus didahului dengan keilmuan. Gitu. Lah, wis ngono kuwi mang, nah, سهل الله طريقا إلى الجنة. Jadi menuju ke sana itu ada sosialnya, ada diniyahnya. Ijtimiyah dan diniyah ini tidak bisa dipisahkan. Makanya di sini disebut organisasi sosial keagamaan. NU itu seperti itu. Ijtima'iyah diniyah. Jadi sosial keagamaan. Sosialnya oke, tapi dasarnya dari agama. Inilah. Nah, ini makanya di sini وما اجتمع قوم, oleh karena itu lek seneng nulung dasar ilmu lah tinggi. Ketika selalu mengkaji ilmu ini, Allah akan selalu membanggakan kita. Harapan di sini. Dengan selalu mengkaji ilmu di ke-NU-annya ini, di NU, di Jamiah Ulama ini, Allah akan membanggakan. Wes pokoknya wong ini sregep ngaji, sing jaga Gusti Allah. ذكرهم الله فيمن عنده. Cerita-cerita malaikat, malaikat diceritani ini, maka dia akan melindungi حفتهم malaikat. Ini jelas itu dari sana. Makanya di sini ini merupakan mabadi, pondasi dasar daripada Jamiah Nahdlatul Ulama. Mengatakan para jamaah yang kita aturaken, satu hadis memang ini kaitannya luas sekali, hadis 21 luas sekali. Mugi kita sudah saged ambil hikmah, saged nambahi manteping kula jenengan sedaya pun ibadah dibarakati ngaji dhateng hadis Kanjeng Nabi menika kula. Monggo sekarang kita tutup, kita akhir dengan wawasan hamdalah, kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.